Linggo Sugardo kados pundi Bapak carane ora ana liya kejaba pun bapa kudu cecaketan kelawan Nalindra ing negara Ngastina kang jejuluk Prabu Duryudana. Pun sewu sinuwun mesti kemawon paduka mboten kekilapan lakuning jagat ubenging bumi niku cakra manggilingan kahanan silih gumanti tentrem menika mboten langgeng ketitik kahanan ingkang dumadi wonten ing bumi negari Ngamarta sakmangke perkara negara sampeyan negara Ngamarta ingkang kebak ing panandang para kawula sing uripe sarwa kecingkrangan awet dayane jaman sing saya sepuh donya sing saya rapuh mbok menawi sampun dados keparenging Gusti sebab nyuwun sewu Ndara nyuwun sewu carane pangeran tresnani marang umate niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke dituruti niku mboten ning malah tansah dianakake wujuding pendadaran utawi ujian contoh Rasuling Gusti utusaning pangeran nika rasul niku lak kelebu utusaning pangeran sing ditresnani ning cobi sampeyan teliti sampeyan glejah pundi utusaning pangeran pundi rasuling pangeran rasuling pangeran ingkang mulus gesangipun niku pundi sedaya mboten wonten ingkang mulus sedaya kebak panandang sedaya kebak marang pacoban mangkono Kiai nggih mboten wonten utusaning pangeran kok sing mulus kepenak sugengipun niku mboten wonten anane rina wengi mung ketimbrung ing pacoban katimbrung ing panggoda lan pangrencana merga napa nyuwun sewu Ndara merga niku tandha asihe Gusti marang umate guru kok tresna karo murite ora kok njur murite diumbar sak geleme dhewe niku mboten nanging murid kala wau tansah dipun wontenaken pasinaon utawi ujian nyuwun sewu ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun Ndara watone manungsa isih gelem napakake sikil ana bumi waton nyawa taksih gondelan kalih raga sampeyan aja wedi nantang karo pacoban negari Ngamarta bumi Ngamarta sakmangke wiwit saking dhuwur tengah ngisor lagi nampa pacoban saking Gusti kang murbeng dumadi nggih ora nyawang kuwi sugih apa miskin wong pangkat apa wong melarat sedaya sami nampi pacoban saking Gusti sing gelar jagat kari manungsane niku kuat menapa mboten kalian pandadaring pangeran kala wau Gus nyuwun sewu sing sugih ora kuat cobane dadi wong cetil ora gelem amal jariah ora gelem sedekah niku cobane wong sugih wong melarat kok ora kuat ing coba dadi wong lecet yen perlu seneng colong jupuk niku cobane wong melarat ngaten wong pangkat pejabat kok ora kuat cobane seneng nyelingkuhke duit negara utawi korupsi lho niku
ganteng rupane ora kuat cobane kebagusane kangge ngoyak hardaning hawa nafsu ayu rupane ora kuat cobane tipis imane bobrok mentale rame 750 sepi yo 150 lho niku pun rumus niku kan sing inti sarine wong urip aja wedi nantang karo pacoban lah sak sampunipun kahanan Ngamarta ingkang kebak ing raos prihatin niki kula suwun paduka ampun maido paduka ampun mangku tangan ning kudu ana osih ing manah krekating jiwa melu uyung-uyung hanyeng kuyung kangge srana yuwananing bumi Ngamarta. Sik sakniki Semar tak takon. Yen pancen sampeyan niku Nalendra pengpengan ratu sing kondhang anake Prabu Pandhu Dewanata banteng-bantenge wong tanah Jawa paduka sampun mireng napa dereng ing tepining Kali Srayu wekdal sakmangke badhe wonten tumuruning kanugrahaning Jawata ingkang sinebat Wahyu Kamulyan sinuwun Prabu Puntadewa sampun pirsa napa dereng Semareka ten prayetna esmuni rarire eka balik titiyani gandayani Wahyu Kamulyan Kyai nggih Wahyu Kamulyan niku wahyu saking para dewa ingkang ginanipun kinarya ngangkat katentreman lan karaharjaning para kawula den menawi kersa ning kula mboten meksa yen sampeyan kersa monggo kula dherekaken nepi utawi tetugur wonten tepining Kali Srayu nyiksa raga memulya jiwa kridanipun Nalendra lan satriya kedah sarana laku brata Gus Kiai pindha kepapak obor 1000 satemah padang tetrawangan awit saka pituture Kakang Semar Badranaya Kyai mula ayo enggal gandengen tanganku Puntadewa bakal nglakoni tapa brata samadhi maladi hening tetugur ana tepining Kali Srayu anggayuh nurbuating Gusti kang wujud Wahyu Kamulyan kuwi mau Kiai inggih sedya hayu bakal manggih rahayu Gus sampeyan ngagem tekad satriya tanah Jawa ampun ngantos balik wonten negari Ngamarta menawi Wahyu Kamulyan dereng sampeyan regem Gus iya Kiai
rongeh jelek tumiba gegaran santosa martane meh teka sikara karoda tatake pangkaton yaksa gora rupa ore sedeng nalendra yaksa halalaku kang malwalya ingkang gambira marang ngisi siyung metu Prabawa Goro mawalian Ditya Durbala harso Yuwang Tete Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku mangkuto kabeh putra siswaku ing pertapan Awiyat anak Angger Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar pun bapa Begawan Goro Dahana ndarbeni gegayuhan duweni kepinginan kang luhur tumrap pertapan Awiyat kene marmane jeneng sira kabeh ndak kanthi wawan pangandikan sapet jagong ing ripalungguhan sak mengko weh ladalah ya nun inggih bapa nun inggih Kanjeng Bapa Begawan Goro Dahana Ormaos bombong sajroning batos dene keng putra kula pun Lingga Sugarda ratu saking negari Pasir Gumelar pinercaya dipun kanthi wawan pangandikan kalian paduka Rama Penemban Begawan Goro Dahana wonten babakan ingkang pundi kula pun Lingga Sugarda arsa ngangkungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun Kanjeng Bapa Panemban Begawan Goro Dahana mangkene ya nggih anggonipun bapa dadi pandhita ana kene ndak rasa kaya durung bisa ngangkat kamulyaning para putra siswa sumrambahing abdi miang cantrik kang mapan ana ing pertapan Awiyat kene mula kang saka iku pun bapa kepengin duweni gegayuhan supaya pertapan Awiyat kene saya kuncara bisa luwih anjayeng bawana nggih Lingga Sugarda kados pundi Bapak Panemban carane ora ana liya kejaba pun bapa kudu cecaketan kelawan Nalendra ing negara Ngastina kang jejuluk Prabu Duryudana yen pun bapa wis bisa cecaketan kelawan Ratu Ngastina pidak jempol karo Prabu Duryudana pertapan Awiyat kene uga mesti bakal melu keangkat derajate nggih nyun sewu bapa nyun sewu punapa paduka Bapa Panemban dereng mangertos mbok bilih Prabu Duryudana Ratu Ngastina menika andarbeni watak ingkang angkara murka lah menawi paduka Bapa Panemban Begawan Goro Dahana cecaketan kalian Prabu Duryudana pidak jempol kalian para Kurawa mboten wurunga niki mengke saged ngembet daging waras pertapan Awiyat saged kenging awanget
angkara murkanipun Prabu Duryudana sakurawanipun Bapak Panembahan. Ya ora apa-apa. Kabeh wenang usul, kabeh wenang duwe gagasan. Kowe tumenggung kumandang garba, kowe bocah tumenggung sing ana ngguri. Kowe duweni gagasan apa? Kowe duweni panemu apa? Nyuwun sewu Bapak Panembahan. Kula mboten saged matur kathah-kathah nek dereng metu kopine Rama Panembahan. Nek dereng metu kopine kula dereng saged matur kathah-kathah. Kowe iki semesti sing mbok pikir perkara konoan. Ger Lingga Sugarda wonten dawuh Bapak Panembahan. Aja wasuk melang rasamu ya kuluk. Pun bapa kang dadi gurumu utawa duwe jamu, pun bapa wis bisa milah kang sarta milih endi sing bener kang sarta endi sing luput. Mula aja wedi kangelan. Lingga Sugarda wonten dawuh Bapak Panembahan. Kerit lampit berungkat kimpul kirapna wadya balamu saka negara pasir gumelar. Saperlu ngombyongi lakuku sowan marang Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Yen Prabu Duryudana iki mengko duwe perkara, aku kang bakal melu-melu mbantu ngrampungake perkarane Prabu Duryudana. Sing baku niatku supaya pertapan awiyat kene bisa luwih maju krana bisa gandeng negara Ngastina. Senika ngestaken dawuh Bapak Panembahan budhal dina iki Lingga Sugarda.
Mijelangenira sang nar pati lampah hira alon kinarabat badaya yuarna nira
Iwang Suksma adilinuwih paringana pepayung marang panjenengan ingsun satemah hamba bar pepadanganing jagat Ngastina kawula nyuwun sewu duh Koko Prabu Baladewa jimat pepundhen kula donya prapting dalahan Koko Prabu sak rawuh paduka wonten setinggil nagari Ngastina kula keng rayi Jaka Pitana ngaturaken pambagi pono karami mawantu-wantu kunjuk wonten sandhap paduka Prabu ing Mandura. Wih, lah talah. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Kawula nuwun inggih, Yayi. Sanget anggen kula nampi dene semanten sih kadarman paduka dumateng Raka ing Mandura. Dasaripun kula sowan wonten ngarsa paduka wilujeng nir ing sambikala wangsuling atur salam taklimipun keng Raka ing Mandura kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Kawula nuwun inggih duh Koko Prabu dinampi tangan kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing Jojo rumekating Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Paring pangestu saking paduka Koko Prabu mboten langkung monggo. Kula dherekaken lenggah ingkang kanthi mardikaning penggalih duh Koko Prabu. Pangraos mboten kirang prayogi anggen kula sowan Yayi. Kawula nuwun sewu nggih. Anak Prabu Mandura rak sarawuh paduka wonten ing Praja Ngastina kula pun bapa ing Sukalima Pandhita Begawan Durna ngaturaken pambagi panakrami mawantu-wantu mugi kunjuk Nalendra ing Mandura anak Angger Baladewa. Inggih Bapa. Sanget anggen kula nampi handadosaken bombong ing manah kawula. Wangsuling ngatur sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pada paduka Bapa Pandhita Durna. Kawula nuwun inggih. Gorawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi amimbuhi kasantosan. Kawula nuwun sewu nggih. Anak Prabu ing Mandura sak rawuh paduka wonten ing Praja Ngastina ingkang pamaning Plasa Jenar ngaturaken pambagi panakrami mugi mawantu-wantu kunjuk. Paman Sengguni nuwun inggih. Sampun kula tampi handadosaken bombong biarawaning manah kula mboten langkung. Salam kula kunjuk dhateng Paman Patih. Kawula naknan. Gerawalan anggen kula mundi mugi amimbuhi kawicaksanan sarta amimbuhi panjanging umur kula nggih anak Prabu. Koko Prabu Baladewa. Para sasat melampah ing panci pangkelong kawatak ing obor sewu. Dene dinten sak mangke paduka Koko Prabu Mandura kepareng minangkani ingkang dados pamutah kula. Rawuh wonten setinggil negari Ngastina. Kula ingkang minangka wakilipun kadang para Kurawa ngaturaken panuwun duh Koko Prabu Baladewa. Yayi Sabta Ari Kawuri utawi 7 dina kepungkur kula nampi sowanipun gandhek sakembaran. Jebul utusan kala wau utusan saking nagari Ngastina. Nyaosaken nawala utawi undangan dateng keng Raka ing Mandura. Nah, sasampunipun layang kula waos lan kula raos. Wa sing dadi ngenggalaken kula sowan wonten ing nagari Ngastina. Mila saking menika do Yayi, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Gandeng ripalenggan sak mangke ing Raka sampun marak seba. Bebasan hanyidam rujaking cempaluk. Cumengklungen daya-daya weruh gatining karsa. Menawi keni wiredaring kathah
ingkang raka ing Mandura sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentahing sabdanipun Yayi Prabu Duryudana. Permara reh manguswamya ngambrang kadikaronaning kasuhasiring marga hamalatgung risang ganda mastrat maja leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umya samara wayahanto Koko Prabu menawi wonten sisiping atur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami punapa ta darunanipun dinten sak mangke seru panyuwun kula anggenipun kepingin hamboyongi dhateng paduka Koko Prabu ing Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki blaka suta blak kutang terus terang dinten sak mangke Yayi Ngastina nembe ketaman ribet jibeg judeg manah kula saking pamawas kula namung paduka Koko Prabu Baladewa ingkang saged ngudari reruwet madhangaken pepeteng keng Rayi Duryudana ing negari Ngastina. Nyuwun sewu ingkang dipun kersakaken Yayi Prabu Duryudana kados pundi Yayi Koko Prabu? Ingkang tansah gumana musik wonten manah kula mboten wonten sanes kejawi kodrating jagat ingkang sinebat perang ingkang benjang dumadi wonten ing Tegal Kurusetra ingkang nami perang Baratayuda Jaya Binangun perang kala wau perang ing antaraning Pandhawa lan Kurawa inggih awit babakan perang Baratayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten ati kula duh Koko